Pondotari para satria. Ora satria TV. Tunggu langsung. Put, put. Alang ora ora ora. Alaman tenangan, Dik. Cek. Enggak usah diudik tangannya masih. Tekan tenanan. Cek dulu, Bang. Cepat. Tenanan. Nah, tekan. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, Dik. Nyanyi. Nah. Setia hati terate jaya. Weh, kok lemes-lemes sih ngopo jenenge? Panas. Burung-burung wis mletre. Weh. Sakralmu glutuk dhewe cuk. Kepala mandeli. Riang iki urung tes. Beh. Panas iki. Angel, angel. Abang ireng, abang ilang dari ireng iki. Nyanyi, Dik. Nyanyi ora tak kelen. Gak diwarai Mars to. Eh. Wes. Oma omek tok. Trati. Esatrate setia hati terate jaya, setia hati terate anggrembaka saineng jagat raya. Bener. Sik. Kenang triyane bangsa. Sedaya meksa kapribaden. Are nyuting. Semangat. Wong dia. Ya, jorep to. Iya, Dik. Asu semangat menan. Eleh lembek-lembek urung madyang. Iya, madyang. Ya itu wili cili. Beh, ya anake sampean. Wanter menunggumu. Mek. Tak syuting raimu. Kita nanan to lah. Tak syuting lho, Rek. Ngawur ae. Las ra rewel. Iki sibuk dhewe, Bayu. Sopo? Oh, tak syuting lho, Bayu. Wis ngarite wis, Cuk. Asu. Asu. Ngopo tenanan mangane? Mantep. Alan Mas. Romakso kabupaten kerukunan sesami. Mas. Kok ora entek-entek iki? Ora entek-entek iki. Dowo iki, Mas. Dowo. Dowo iki ngono kabeh ra melok iki. Nah, ini rasanya kili. Masa ini? Ya, kue sakit. Demek-demek aja, Kak. Demek. Ih, tenanan, Mas. Sini tenan tuh nyanyi ini. Nah, iki lagi ujung. Aduh. Rono kumpul tengah ya. Sing wis rono melok tes ora.
Jadi semua balik. Iya balik. Langsung dikasih sabuk. Langsung dikasih sabuk balik ya. Akan. Ani. Udah ini udah. Wes. Ayo tak banting HP. Belum habis-habis. Habis. Apa mau nambah lagi? Anterin aku yuk. Ngambil itu loh. Aduh. Billy. Eleh, ra kenal aku karo wong iki. Wong adoh. Ngetes cewek-cewek ae lah yo. Aku pengen ngetes cewek sing ayu, tak ngobrol. Iyalah. Cewek-cewek ae. Video lah. Guys, halo guys. Piye kata-kata hari ini? Wow. Jos. Ora pedot-pedot yo, salaman. Pedot wae. Tangane ngetik ngapal. Guys, kita jumpa lagi ya, guys. Itu sama cowok ganteng gini. Bersama loro-loro. Pokoke loro-loro. Subrek lek ati komen-komen. Piye komenemu? Komentare Los ra rewel. Los ra rewel. Lewer-lewer. Lewer, lewer. Lewer-lewer.